Tas mulih blonjo mang teman-teman. Lah iki tuku klothok iki mang 5.000 ya oleh sakmene campur cilik gede. Kapene tak oseng-oseng klothok campur lombok ale. Lombok alene 2.000. Aduh lho ya Allah rotoh. Allah Akbar. Niki 2.000 lombok gedene. Terus tuku apa iki jenenge? Tendok seprapat 6.000. Tuku sadipre 1.000 genten-genten ndok ya. Lah kok mulih iki mang blonjo diceluk tanggoku makni dikeki kembang turine. Kemana kono juk akeh rek niki. Lah iki mangku dikeki kok ngamek-ngamek lho. Ngono ceritane. Mari ngono tuku kangkung iki, guys. Kangkung Cina ta kangkung apa ngene ya, pokoke kangkung 2.000 oleh 3 ya lho. Tuku loro. Ya, katene apa ya enak dapakno seseng kangkung dadar ndok. Lah engko ayah Bayu senengane sambel goreng klothok. Karo iki mang, guys. Tuku tomate 3.000. Ceritane dina iki ya. Wes ngono ae.